يجدد الأعوام عاما بعد عام الذي افتتح العام بأفضل الأشهر شهر محرم الحرام. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من الفضل والإنعام، وأشكره على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من أهوال يوم الزحام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام ومتاب الغلام. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سند العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلام دائما متلازما على ممالك الكفر والأيام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوان اتقوا الله، دخل عليكم هذا العام فتلقوا بالترحيب والقبول والإكرام. Para hadirin sidang salat berjamaah Jumat ingkang kula hormati. Monggo kula panjenengan sedaya ningkataken tapa kita dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala dengan arti mematuhi sedaya perintah-perintahipun lan lebih dumateng sedaya larangan-laranganipun wonten pundi tempat kemawon. Samugi wonten masjid, wonten musala, wonten pasar, wonten ladang, utawi wonten kantor-kantor. Kati pekaten kula panjenengan sedaya insyaallah dipunparingi lajeng dening Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin sidang salat berjamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjadikan bulan menika kanthi hitungan 12. Ingkang sekawan bulan ingkang dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang dipundhawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ayat suci Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddat ashuhur inda Allah isna asyara syahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'un hurum al-ayat. Allah Subhanahu wa taala dadosaken bulan menika kanthi hitungan 12. Setengah saking 12 menika wonten bulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Setengah saking menika bulan Muharram. Bulan Muharram adalah satu bulan bagi umat Islam. Bulan Muharram inggih menika awal saking bulan Hijriah. Kanten menika kula panjenengan sedaya sebagai kaum muslimin hendaknya berupaya untuk meningkatkan takwa dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan suatu amalan-amalan yang baik, amalan-amalan ingkang dipunridani dening Allah Subhanahu wa taala. Nanging wonten ing bulan Muharram menika napa malih wonten ing sak lebetipun wonten hari ingkang dipun sebut inggih menika hari Asyura utawi tanggal sedasa. Menika kita diperintah dening Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang supados lampahi siang. Menawi kula panjenengan sedaya lampahi wonten siang wonten ing dinten tanggal sedasa menika dadi gandheng kalian tanggal song ingkang dipun sebut inggih menika dina Asyura ingkang tanggal sedasa dipun sebut kanthi dina Asyura. Radhen menika wonten ing tanggal sedasa saking bulan Muharram menika kedah kita upayakaken, sebab wonten ing tanggal sedasa saking bulan Muharram menika wonten peristiwa-peristiwa ingkang penting ingkang dipunrasakaken dumateng sedaya kaum muslimin ingkang sampun kajugahaken dumateng
Nabi-Nabi sadaripun kula panjenengan sedaya ugi sadaripun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinten Asyura menika kita hormati kanthi wonten persiang. Menika setunggalipun wekdal kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tindak dhateng Madinah. Dumadakan wonten ing Madinah menika kaum Yahudi, kaum ingkang orang Islam sami nglampahi siang. Lajeng kanjeng Nabi ngadhep dhateng kaum para wau. Ana apa sira mung kabeh wong ing jero iki kok padha poso? Lajeng kaum Yahudi menika matur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranten wonten ing dinten Asyura menika Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan nabinya yaitu Nabi Musa alaihissalam. Kerantun itu kali Nabi langsung jawab, Nahnu sing berhak berkuasa ini dunia kita umat Islam. Kerantun itu lah pulau panjenengan sedoyo iman sangat berbili pulau panjenengan sami boten saged ngelampai utawi melaksanakan siang boten ing dinten tanggal sedasa kula. Ugi diperintah ingkang sepados ngatah-ngataken ibadah termasuk ing menika ibadah sholat, membaca Al-Quran, memperbanyak sodako-sodako, posisi pun dumateng anak yatim. Para hadirin sidang sholat Jum'ah ingkang kula hormati. Di dalam bulan Muharram, wonten dinten Asyura menika, nalika Nabi Nuh alaihissalam dipun selamataken dening Allah Subhanahu wa taala saking banjir bandang. Sehingga Nabi Nuh sakonipun menika saged selamat, saged lepas wonten daratan malih. Kraton menikalah Nabi Nuh lajeng syukuran perintah dumateng kawipun ingkang supados nyawuk dumateng bekal-bekal ingkang dipun tata termasuk minyak gandum, deli lan dipun lajeng kala dipun masak dipun dadosaken bubur. Dipun dahar bersama untuk melaksanakan upaya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelanten iku kurang jawab banyak yang melaksanakan nggih menika damel bubur suro. Nikulah sejarah daripada bubur suro kula. Kelanten apa syukuripun dhateng Allah Subhanahu wa taala dipun slametaken saking banjir bandang. Ugi banyak sekali cerita-cerita utawi sejarah ingkang dipun terangaken wonten ing tanggal sedasa saking bulan Muharram termasuk Nabi kita Ibrahim alaihissalam dipun slametaken dening Allah saking kebakaranipun raja Namrud. Ugi termasuk dening Nabi Yunus dipun slametaken dening Allah saking perutipun ikan zuhu utawi ikan nun menika inggih wonten ing tanggal sedasa saking bulan Muharram. Pramila saking menika dalam kesempatan insyaallah wonten dalu malih tanggal 9 tanggal 10 menika jatuh pada hari Minggu dan hari Senin kita upayakan untuk melaksanakan puasa dan memperbanyak sholat puasa. Hadirin sidang sholat berjamaah Jumat ingkang mekaten kula ingkang saged kula aturaken wonten rasa panjenengan sami mugi-mugi dados tambah utawi kepenak kita panjenengan sedaya saha kula panjenengan sedaya mendapatkan hidayah saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala dan mugi-mugi alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa man liman jahada bi wa kafar وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين وسلموا تسليما أجيبوا الله عباد الله إلى ما دعاكم وصرفوا وسلموا على من به الله هداكم اللهم صل
salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina tabi'in wa du'anna ma'dum bi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma fir amin lil-mu'minina wal-mu'minat amin al-muslimina wal-muslimat amin al-ahya'i minhum war-ahmat amin innaka qaribun mujibud da'a amin Allahumma ansur man nasara ad-din amin wahdi man hadara al-muslimin amin wa ansur a'da'a ad-din amin wa ja'al fadatana indonesia hadhihi baldatan thayyibatan tajri fiha ahkamu amin rasulik ya hayy ya qayyum amin ya ilahana wa ya amin hadza haruna la yafa alayk allahumma fa anna khulaa rabbana wa fashara munkar wa ya basyu fa wa muqtadi fa tawashaja ita wa ni'ana ma wa min aw ma batun amin ingalatina hadza khosso wa min dudan lil muslimin amma amin Amin. Amin. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.